Urip iki dudu mung mlaku lan obah, dudu mung mangan lan turu saben dina. Urip sejatine titipan, napas mung diparingi sawetara sak tarikan, jantung mung diijini mukul sak irama kang wis digariske Gusti. Saben ambekan mlebu ing dada iku dudu awakmu, dudu kekuatanmu, nanging rahmate Gusti kang Maha Kuwasa. Yen panjenengane kersa nyegah sedhela wae, manungsa mung dadi raga tanpa nyawa, jeneng tanpa makna, urip tanpa daya. Jantung kang mukul tanpa kendhat, ora tau sambat, ora tau njaluk leren, iku tasbih kang ora krungu swarane. Aja nganti urip kosong tanpa pasrah, amarga sak detik wae Gusti ngendika, kabeh bisa mandeg tanpa pamit. Pungkasan urip dudu mati, nanging bali marang asal, bali marang kang murbeng dumadi. Muga-muga nalika napas pungkasan kuwi teka, ati wis siap pasrah lan iman wis ngancani mulih. Lan yen wayahe kapundhut, muga ati siap bali, muga iman nyekel nyawa lan muga ridane ngancani langkah pungkasan.